ngrasake gen ngono ae. Iki karepe pripun? Jaluk dibalekke. Mas, niki mau balekke mesake dengkeke iki engko malan. Wis piye sepuh digenekke. Mang balekke. Lho, wis ra iso bali. Wis bacut ngancing ngene. Benane, kowe mlebu. Ah, wis ben. Yen ngene iki wis ben. Ditokke ae. Sesuk ora pulih ben gen ditawa wong. Kok dionyor-onyorke. Masa sing ngerek. Masa moh. Sapa sing moh? Lah tak onyor-onyorne masa moh. Anak wong akeh kok. Tilik ana sik to. Hah? Tilik ana sik. Mamah aku kon niliki ya. Ora urung kapale kahanane peteng dedet iki kok mangke. Sampean sekolahe ngendi lho? Jare kancane TPA anu putane Madidi. Pinaul Umah. Kok Pinaul Umah ta? Apa Pinaul Umah? SDIT Pinaul Umah. Apa wi? Ya SD Islam ibu gak mudeng. Wah, aku ora mudeng kok. Aku isih ulung TK lho aku. Ulo TK. Ulung TK. Mbah Uti. Aku isih peligrep lho aku. Isik apa kuwi? Sik apa takon. Cedhok niku napa? Aku ulung TK lho. Ulung TK lho. Ulung. Isih Peligrep. Playgroup. Playgroup. Peligrep. Playgroup. Grup. Playgroup. Peligrep. Playgroup. Heeh. Lah kuwi malah melu-melu Lho kena virus kok. Diajarin apa? Diajarin nyanyi. Nyanyi apa? Balon kuada 5. Gimana lagunya, Dede? Ayo Mares Mas. C. Balonku ada 5. Lupa warna. Kecepatan. Ya omongi Mares sok pelayan tenaga tuwek lho. Nah, nek kono drame muni. Yo, Li Krisna, ayo mlek. Iki cah playgroup nek galake Ram to. Ayo, lali lek no. Playgroup kok galake Ram. Peligrep. Playgroup. Balonku ada 5. Lupa warnanya. Yang kuning kayaku. Minakku tanganku. Bayangkan badan hidup. Balon kuning dan aman. Udan urat-urat. Satu ditambah satu sama dengan 2. 2 ditambah 2 sama dengan 4. 4 ditambah 4 miang Kelamin kok kelamin ada indahmu merah kuning hijau di langit yang biru. Pelangi niki apa yen ning kono ngono lho. Caramu kok kelamin to. Oh, pelangi Goblok. Oh pelangi toh? pelangi Aku gak ngerti kok. ya lah elek nyanyi nang kene iki nyanyimu beda kene Nyanyine piye? di sana tempat lain beta Aku metune kok kene. Lah kok ngendi manamu? Kok kene. Gak ngerti kok. Apa dibalekke neh golek itu gelar. Ayo ndak mlebu. Mung lah setunggal tok.
Nggih, wonten pamundutan caping gunung kala Nggih. mau. Menika duel kali Mbak Tias. Nggih. Nggih, arep ngobrol-obrol. Mbak Tias. Cak benik trek. Sabene semene ya. Klambine sepiro? Klambine dienggo Tias lho. Iki yang ngadeg, Bu. Iya no. Oh, Mbak Tias monggo. Ayo Mbak Tias. Kelamin. Kaping gunung. Wilujeng dalu bucange. Nggih, wilujeng dalu. Nggih, pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat wilujeng. Mbak Mami, Piye panjenengan kabaripun pripun? Alhamdulillah apik ya. Alhamdulillah ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Piye ta ya? Ya Allah tuh. Mi, tengah ning kodhoke ra krasa to wi. Wah, yo. Mampu peceran loro. Seta, sampai mau ning ngendi? Aku nang kene kok nang ngendi. Lah aku yo ora ketok lho trelek ning abrakan kaya ngene. Itu kok kene iki yo gek Kelamin, kelamin. Iki mandur, Nah, asli mandura bengi iki lho. iki cateten nomere bocah iki lho. Kena dipangan blabal. Kena iki setelan ngene. Yo kandhan yo. Aku. Wilujeng dalu, Mas Nggih, Uceng. wilujeng dalu. Nggih. Mbak Tias. Pripun kabare? Ya alhamdulillah sehat. Lah Dek Ya Mbien waras. kabare pripun? Nah, Dek Mbien Dek. Mi le mi. Ora iki jane acara apa to iki? Apa reng posyandu apa piye to? Mbok menawa sampean ki kekurangan biyen zamane sik cilik kae ki kekurangan ASI lah. kekurangan susu. Terus aku ngombe asine kene. Asine Bu Mami Sleng. Wah, iya. Kowe ora ngerti rasane. Aku iso modar. Ora ngerti rasane njajal apa piye? Jajalan Mas. Heeh. Gah, Lho sampean ora ngerti to rasane? kowe semaput piye? Ora. Jajalan dhisik. Uman kok lek ngerti. Itu kadaluwarsa iki. Gak. Demben kae ya, Mas. Lho Sapa? sing bedhok. Saiki yo ngono kuwi, mbiyen mau yo cilik sak sampean. Mana cilik kene iki? Iya. Bosok Saiki wis kene iki. ngono. Terus ndlonteng ngono kae. Iya, jajalan. Gak iki di streaming Juve kok. Lah nyapa di Streaming. Nyapa lo di streaming Lah e? iya. Nanti wong omah nonton iso bubrah wong omah-omah. Wong-wong delok jare mau ngendikan ning Pak Dalang. Nggih. Nek ning panggung ki aja ngasek digo mulih ya. Digo mulih. Awake dhewe kudu profesional. Profesional. Iki kerja, ngono. Oke. Ya tak kene ngempeng. Ngempeng ora? Mbak, anu iki apa suara kabon to iki? Dek ketoke ngonyor-nyorke no. Ayo ngempeng kene. Ayo bondang. Piye to? Iya to. Monggo. Ayo caping gunung ya. Capek gunung, pundutane mau. Nggih, Pundutane Nggih. sapa mang? Saking hamba Allah. Iya. Kok iso hamba Hamba Allah lho? Ora enek tulisane kok sapa? Masa ora ning tulisane? Ingkang kagungan dalem. Genahno sik. Lu reneng. Masa Kok sapa reneng mung hamba Allah. Delok jale. Asal apa iki? Su. Geeng. Ndal. Iki lulusan apa to, Mbak kowe iki? Iki lulusan apa? Pak piye to iki? Iki tulisane piye iki? PAK. Pak. Terus DALANG diwaca ngeng. Galeng. Kok iso ngeng to? kok iso lho? NG. Wow, ki lape gunung, jegleng, gunung. mepeling selawat. Endi tulisane? Iki lho. Caping noeng. Sembleng eng. Jegleng angka. Iki saka bengkel pit motor. Lho enek gambare pit motor. Oh iya. Endi lho? Iki lho.
Iki lho. Nah iki lho. Lho. Iki lho. Driji. Ayo monggo caping gunung. Iya. Jenggleng. Ini tak pangku ya. Peh, ini difoto kita apik iki. Foto le. Tibake ngene iki ya penak to. Penak. Ndasku. Kuwi lagi pundakku lho, urung susuku lho. Kita kok kono meneh. Yo, Ya sampean. kari kowe lho cek kuwi. Pripun? Kari awakmu. Iya, aku mboten mampu kok panjenengan mawon Lho. Nyapa lho. Lah aku malah wis temano, wis temu. Heeh, kono ki. Oh wis katet jenengan. Iya. Maksude ngene lho, maksude kono ki wis ora ngalor ngono lho. Dadi kur ngidul. Ya kan sekali ngidul sekali ngalor ngoten lho. Kali ngalor ngimpus. Mula nek saiki wis ra rokokan. Ora rokokan ya. Ora rokokan, mergo wis mampu baku kene jenengan kok. Kena lewat. Ayo Yas, ayo Yas. Nih, kula riyen Mbah penake mbok jenggleng sapa sik? Sing tuwa sik ae. Sik tuwa sik. Oh ya sing enom keri. Soale tuwa keri ku keturun ndahan kok. Biasane nek dhisik ki cuwepet lho. Iya ya. Gak apa-apa malah. Ayo. Saben bengi. Kene lho penake. Kene tak pangku kene. Ajeng jengleng nek dipangku pripun to? Lah timbang nyawang aku kok sisih gak aku ora menak tengengen lho. Kene. manut ae lho, Wedi Mas. wong wis marep rono lek Manut, marep rene wis wis to. to. Marep rene. Robat rene. Kuwi kepiye? Kene tak marep rene marep rene kok iso. Kene. Sik. Madepe iki lho sing bener. Kabel iki kok ya ora lumrah. Kene. Iku suwe-suwe kena hukum iki. Argo bahan pencabulan di bawah umur. Kok iso di bawah umur? Arep tak pangku ki lho, Yas. Lah kudune iki lak ya sikile rono. Lah kok kon jangu ning kene dadine ikine malah gathuk sirku nek sikile si rono ki bocahe kan ning nggon susu kene to karepku. Lah tibane iki ora teko meneh. Bane ora teko ngkon. Saben bengi Kok sik kecantol. tenan to susuku nyantoli to. Brose. Oh, beras to tak kira apa. Babat. Wedhik kekrek. Sik to. Kakrek wae piye? Piye Ayo. baleni sik. Babat. Wedhik kekrek. Iki ra kok kekrek. Apa? Ora sak kok kekrek wis ngekrek dhewe. Gede senon. Yo. Yo, Linggo Yas kenimbang. Ora penak sing tuwa. Moskow. iki kok ngarep kok mburi kok iringan. Ngarepno. Kok ngarep? Ngarepno. Kok ngarep aku Masa mburi, Yas. komburi. Masa komburi. Lah piye? Ngarep bae. Kok ngarep? Nek komburi ki kan ra apik nonton Madepara coba. Lho, malah kaya kebung letong to arep-arep. Ngarep bae. Letok iki semono ki. Dalane lho sepi. Kebone ki letonge. Yo. Yen mama janji Yen mamajan mangkara jana. Aja ganggu sik to. Ora ganggu aku ki goyang ngono lho maksudku. Mau wis dikeki masa ora Lah ya marem. goyang ora aku ki yo Gede. goyang. Adok-adok ngomong mental. Yen mamajan mangkara janar kuning
iya to. Ora penak. Sampeyan ki sapa ora to jane? Sok. Malah marep sing tuwek. Jajal wingi karo Mbak Tias to. Sik karo Mbak Uti, yo. Oh, ora penak. Penak sing tuwek. Kowe jamu sik to. Masa aku sing jamu. Lah kowe ra muni blas. Lah iki mabuk. Kok elek. Sing sampean uyup ki mau apa? Heh? Sing kok uyup mau apa? Teh cap silit. Rusak dah gelane. Aku ngantuk, Cah. Nggih ngantuk jenengan sare. Aku iki ngerti kowe iki lho paling ngantuk dhewe. Loh, kok ngulati kula kok ngantuk ki apa Lah, kula nggih. iki apa dianggep CTM to aku iki? Kembang baik wetah. Oh, nang. Apa kuwi mau? Gah aku. Ora iso. Doi dire. Walah nguyuh iki kok. Pacita Maju ya. Ket bingung saya nabuh ket bingung. Seto, amit ya Mas ya, amit ya. Amit, Napa? amit. Lenten apa to? Ngene iki yang polahe ngene iki aja gawe helm. Seto. ya Gelem. tunggu ya. Ya Allah ya. Iki ndase asli Mbak Bae. Mbak. Masa ki ndas asli? Asli kok. Leh mbok dingeni wong lho ndas koyo ngene gabrakan apa. Lowong. Sik. Gantinan iki elek iki ndase iki. Ganti apa? Gantinan ndase ya. Ndak sapa? Stop ganti. Iki aku mbok kapake. Ganti. Wayah ganti ngompol iki ganti. Kok wayahe ganti Kaya ini ngopo? kok ngompol ki piye menurut sirmu Enggak, ki? enggak ngompol. Ayo, ganti. Cepat. Ganti. Kene. Ono, bobok. Iya. Cukupno bantal kuwi ya, ini ya. Bobok. Bobok ganti ki lho ngompol ki lho. Kene, Ger. Ini cak bagus, santang-santang gandum. Entah kiyang-kiyang dhewe anakku, tak kantang-kantang dhewe anakku. Nurun bapakmu, Ger. Bapakmu benggol, Ger. Bapaknya siapa? Lah aku menteng iki karo benggol lho. Lah lah. Masamu karo sapa wong karo Krisna kira dadi? Ki akhire karo benggol dadine koyo ngene. Nah, benggol dhewe nggih. Nak santang-santange benggol nggih. Sik. Ganti pepes ya. Heeh, ganti sik. Yayane kok iso ngompol.
gak dicepot toh? Gak tenan. Lah timbangane teles kabeh lho. Lah mosok iki dicopot Ya ora Kak. apa-apa. Manut, anak benggol, manut. Gege. Kok yo ngacung to, Yas? Seta. Bocah semene kok iso nggawa. Sik to, aja diangkat sik. Kene gojekan ibu, kene pundake ibu gojekan. Eneng ora lho, Mi. Jan ngangkat rek ketrek. Kono ki tak rasake no nyeleket. Iya, sik Ngeloke kaya katoke kethek iki lho. Sik uruk. Pun. Wedaan sik, wedaan. Duduk manis. No, heeh. Karo kok pancake cuyo. Ndak isih. Pinter. Putrane sinten? Putrane Benggol. Ibuke sapa nggih? Buke Mami. Pinter. Nggih. Putune sapa lek? Putune Puguh. Kakune sapa, Kak? Mbah kakune sapa lek? Pak Puguh. Mbah utine sapa lek? Utine Bu Puguh. Pinter. Anak sapa lek? Anak Benggol. Benggal dewe, tak kantang dewe, tak giang dewe, sone gede gede mboke. Kok nyogok mboke to? Piye le medak Tias piye kelilipen. Ben moto. Ayo Nadia wadon. Urung sitok. Sik, jan jajale nembang apa nang sipeng. Apa? Empong iki apa kene? Empong iki kok cepakne to, Yas? Iki nek tak jak nyang posyanduke genep ana to, Yas? Jak buke iki adine iki ya digawakne empong barang. Yo dimiki. Kok nek nangis. Kuwi nggone sapa kuwi? Kok nemu ning kandang. Mbak Yas. Apa? Kuwi nggone sapa? Mosok rupane wis. Iki mosok kaya mbok yo diganti to. Ki coklat ki kok gak. Sik. Iki ke bolongane ki rada amba. Mergone cangkemmu ki anu ora nesen. Angel. Kok dipacaki ki ganteng. Oh, kan bagus ya. Heeh. Dialisi ya. Bener kan bagus ya. Dialisi. Nah, ngono. Kayak melok lomba. Ya Agustus. Lomba napa, Bu? Agustusan. Brobosan. Nek ngelak timbangan ngene ibu timbukake ngene wong akeh ya. Apa wis bagus? Bagus, anake benggol kok. Mi. Pinter. Mik cucu ya le. Mik cucu ya nak. Yo, aja banter-banter. Loro aja banter-banter. Aja banter-banter loro. Jajabutan. Kene glagepen kok. Ora dicaput-caput. Kok kene glagepen kok bilang pinter. Saiki wis bagus, wis salin softtek. Pepes. Kayak nyanyi. Wayahe apa? Nyanyi kelamin. Kok kuine? Kok iso kuine? Kelamin yang panjangmu no. Merah kuning Ayo. hijau. Apa nek kelamin kok merah kuning hijau? Natian. Oh panas toh? Panas. Udah. Ayo panas dan. Rupane kok ketrek. Panas sudan aling-aling. Tangi. Tangi. Jadi. Piye? Tangi. Jadi. Aya. Gemik. Iki piye ya ora iso tangi dia? Piye kuwi? Lah kok ora iso tangi iki piye ya? Ditakoni sapa sing ngene ngono kuwi sapa? Le. Gemik. Wong edan.
Piye sida dadi ra? Boten dadi. Astagfirullah. Kok kira-kira iso ngaduk kok malah ditumpaki. Ayo aku ya lali lek nglungguhi kowe lho le aku. Gak Sing dilumpati. tak tulungi lah tibane kok kelungguhan bokong. Gak mlumpat pas raiku lho. Kuwi ngono kena nggo jimat. Gak peteng. Marai awet urip. Gak peteng dedet lho. Masa peteng to? Peteng Jajale dedet. aneh peteng ora? Mbok dikek-kek mangguat ngono to, Bu? Kan ketok mlenos. Kowe mau dilangkahi ngono ya, Cok? Nggih. Lah ora roh Kresna kowe. Mboten lho peteng dedet. Dik. Kresna iki Lah ya kok Kresna ya? Lah ireng ora Kresna iki apa? Ora ireng lho le wisan. gak kok. Putih. Heeh, wis dadi anoman kok. Ayo gek nembang. Ayo diteruske tembange. Natian wadon Ngosak ning oleh mulingguh kuwi. sarta. Luar biasa. Nggih, saking gunung sampun Nggih. kaestoaken. Matur Nggih. nuwun, Mami. Ya, sekarang dipanggil penyanyinya ya Mas Ucok. Oke. Satu-satu atau langsung dua? Yo, terserah Anda. Oh, terserah. Mm-mm. Satu aja, Satu persatu boleh, dua-duanya boleh. Oh, kon loro nika. Kae padha bau nek perintah to cah kae. Sing urgen. Loro-loro ngadeg. Iya, Mbak. kalian. Monggo. Ugi Mbak Kejora. Monggo silakan Mandura.